Kan ini tentang ilmu astronomi rumian ya. Nggih, nggih, monggo. Ilmu astronomi niku lak sak bubare kahanan niku pun wonten bengilan rino. Piyambakipun kan namung tugasipun neliti. Nggih, nggih. Kan namung ngoten. Nggih. Terus napa wau? Sak temenipun nggih, sejatosipun siang lan dalu niku enten wonten apa mboten? Niku kula jawab jelas wonten. Wonten, Pak. Wonten jelas. Nggih. Lah milanipun sampe wonten niku wau astronomi lan sak panunggale. Iki Pak wonten pitakenan, Pak. Nggih. Yeah. Kiamat miturut tiyang Jawa niku pripun? Kiamat miturut tiyang Jawi niku menawi sampun kagungan putra sing boten nurut niku, Pak. Niku termasuk kiamat nggih. Gadah bojo nggih sing wis angel dikendhaleni karo wong lanang niku nggih termasuk kiamat nggih. Gadah donya, gadah rezeki ning boten saged nikmati niku nggih kiamat. Nah niku salah setunggalipun kiamat sing diarani kiamat sunggro utawa songgir utawa kiamat cilik. Tapi sing diarani kiamat kubro nggih menika pecate nyawa saking raga ateges sampun dumugi titi wancinipun pati. Niku menawi tiyang Jawi. Nah rumiyin kula ngaji ngeten, Pak, disanjangi kali Ustadz nggih. Nggih. Benjing niku besok nek kiamat iki bumi iki bakal digulung. Banyu segara numplok ten kene daratan terus gunung-gunung terus niku padha padha mabur ngene nggih. Nah napa mboten leres tiyang sampun pecah? Nggih, sampun pecah. Nah, sampun pecah lah. Jelas to? Banyu segara niku sampun tumpah wonten ing daratan. Nggih. Nyatane tanpa disengaja tiyang niku ngedalaken tetoyo atau pipis lan sak panunggalane. Nggih. Lajeng gunung-gunung sami berterbangan sampai wonten napa pengemper-emper gambar, pengemper-emper gunung Tursina niku wujude napa irung. Nggih, irung mawon sampai bengkong. Nggih. Kuping sampai dengkleh. Kamangka nek tiyang normal mboten napa-napa senajan tebubuk miring niki mboten saged ngeten. Nah niku sampun gambaran, sampun tondo-tondo utawi pertandane, perlambang. Perlambang, nggih. Gunung-gunung berterbangan berhamburan. Napas niki lek sampun putus teng mriku wonten apa? Kan sampun boten saged gesangi ngalam sakujur. Utawa jasad sakujur. Pak nek diwastani mati muksa, Pak. Niku niku enten napa mboten, Pak? Muksa. Nggih, muksa niku. Muksa niku wonten, tapi muksa niku ningali jamane. Ningali jamane. Ngamung jamane. Nggih, lek jaman sakniki tiyang badhe muksa. Kangelan padus dalan. Nggih. Tiang muksa niku kudu nyuseni darahe, nyuceni daginge, nyuceni sungsume, nyuceni angen-angene. Ngoten to. Tiang niku nek saged mati muksa, Pak, darah niku tiang niku pripun, Pak? Niku kan nggih sami mawon pengangen-angene menungsa. Sing diwedeni kan niku wau siksa kubur niku male. Siksa kubur nggih. Nah, mangkane ben gak kena siksa kubur, akhirnya piyambakipun ngicali jasate. Jadi tanggung jawab game pun kantun sokmo kakepane kan ngoten. Tapi kan tetep boten angsal jani pun. Oh nyatane pun game boten sekedik tiang sing gagal mukso. Akhiripun saat menikah peninggalipun kata dados jinglot dados Bathara Karang ini kan hasil hasil mukso sing boten berhasil. Berarti kegagalan mukso. Kegagalan mukso niku. Nah niku. Lah niku ngoten sami tiang ingkang sampun gadah napa istilah keyakinan lek Beijing tiyang niku badhe wonten siksa kubur wonten napa lan sapanunggalane niku kan sedhi pikiran tetep jasad mosok enten sok mau dikepruki mboten enten ta kan dikepruk sirahe mengke bunder malih nggih terus nek penggaweane nakal nggih diobongno wesi dicoblosaken saking lubang ngandhap ngantos dugi tutuk dadi dugi cangkem kan sedhi bayangno niku. Nah akhirnya ben mboten kenging siksa model ngoten niku piyambake pun milih mati muksa.
niku tegese mati sing kesasar. Pak tiang zaman rumiyin niku kan sakti-sakti bae. Kadang yeah. Linwe misale badhe kapundhut ngoten niku kan sampun Semerah. Ngertos dintene lancapan. Wonten niku nek dadosaken tiang rumiyin niku saged linwe wonten niku napa boten. Sami mawon Mas. Sami mawon. Mulai tiang rumiyin mulai tiang awal ngantos tiang akhir lek dipadosi tentang kesaktiane sami. Sami Pak. Ngantos tiang sakniki niku sami kesaktiane kali tiang rumiyin. Cuma lek rumiyin niku istilahnya mengedepankan utawa napa nggih istilahnya ngoten nengenaken dateng topo taburi topo broto lan sak panunggale lek tiyang sakniki kedah ngumpulaken arta mergi napa kangge tumbas alat niku tiyang riyen saged miber tanpa lar nyletik tanpa sotang nggih nggih tapi kan lewat topo broto lek tiyang sakniki pengen miber tanpa lar nyletik tanpa sotang kudu ngumpul bondo ateges golek biaya nggo numpak pesawat. Tiang rumiyin saged kontak batin antarane Tuban kalih Jakarta ya. Yeah. Tanpa ngangge alat napa-napa saged komunikasi sakniki. HP mawon ora kalah canggihe. Sebenarnya sami mawon, cuma awak dhewe niki manggon ten alam niki nek tiang riyin manggon ten alam niku. Mulane nek pun ten alam niku aja ditiru zaman alam sakniki. Kebablasan rusak mengge. Gitu lah. Pak, menurut ilmu astronomi Pak nggih, bahwa terjadinya siang dan malam itu kan karena bumi kita berputar selama 24 jam. Berarti terjadinya adanya siang dan malam. Terus sejatosipun Pak Darno. Gelap lan terang niku enten apa mboten Pak Darno? Saat ini ten ilmu astronomi rumiyin ya. Nggih, nggih, monggo. Ilmu astronomi niku lak sak bubare kahanan niku pun wonten bengi lan rina. Piyambakipun kan namung tugasipun neliti. Nggih, nggih. Kan namung ngoten. Nggih. Terus napa wau? Sak temenipun nggih, sejatosipun siang lan dalu niku enten wonten apa mboten? Niku kula jawab jelas wonten. Wonten, Pak. Wonten jelas. Nggih. Lah milanipun sampe wonten niku wau astronomi lan sapanunggale niku kan saking napa nggih pertanyaan dalam hati ya mbak ibu kepen memecahkan niku sehingga sampai kiambake belajar ilmune niku wau intine, untuk menyelidiki siang niku terjadi nge. Siang niku terjadi karena napa nek malam niku terjadi saking napa kamong kok nek donya niki pun diputer niku mboten wonten rina lan wengi isane dadi rina lan wengi niku miturut ilmu astronomi wae nggih mergi sengenge niku gedang-gedangan kali ya bumi, namung ngoten mawon. Oh niki Pak Gatot pitakenan saking nggih saking kon derek malih dalam pemayangan Bagong dikenal sebagai sosok pemberani. Nah, siapa sebenarnya Bagong? Dan nilai apa yang bisa kita ambil darinya? Mungkin Pak Darno dijelaskan nih. Lagi kalau walak sama mater tuh, gitu. Sebenarnya nih kados pewayangan sing umum pada umumnya payang Purwo. Niku lah carangan. Carangan. Lah carangan niku napa sebenarnya niku karangan. Carangan kali karangan pun beda. Lek karangan niku tiang menghayal. Tapi lek carangan niku memang wonten wujudipun ning piyambakipun niku mboten saged ngudal sedaya sehingga didamel carangan. Nah, carangan niku sampai napa niku Bagong nggih, tentang Bagong. Bagong niku badhe sekti, badhe mboten. Niku kan gumantung dalange. Ugi ngikuti zamane malih. Ngoten lho. Soale niku kan sing ditutno Bagong niku badhe sekti, badhe apes niku kan tergantung konsumsi publik. Nek memang publik niku menyukai Bagong niku sekti, dalang niku berusaha untuk membuat Bagong niku sekti. Mergi sak temene Bagong niku menawi miturut sejarahipun niku kedadosanipun saking ayang-ayangipun
Semar piyambak. Kanten apa nalika Semar diusir saking kayangan, piyambak pun mapan wonten ing Jono Luka, tegesipun wonten ing bumi. Piyambak lak piyambakan mboten gadah rencang. Wis kulina urip mulya ten kayangan terus urip ten alam dunya sing sarane kados ngeten iki dek ora duwe rewang. Akhiripun piyambak pun nyuwun panguasane Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Tunggal. Nggih. Ya bae pun nyuwun dipun kanteni utawi dipun kancani. Nggih. Kranten Semar menika diwestani jaler nyatane ya ora iso duduhno lanang lan wedok. Dirani wedok ya ora iso duduhno wedok utawa lanange. Akhiripun dicipta ayang-ayangipun Semar menika dados Bagong. Mulane pun pewayangan sing langgeng urip teng alam dunya niku namung Semar kalih Bagong. Contonipun kados Sabda Palon menika Semar, Naya Ginggung menika Bagong. Nah, niku Pak Darno, tiyang nek gadah masalah, nggih. Carane supados nyelesekno masalah piyambak dengan laku melalui laku mandiri mboten tergantung orang lain iku kedah pripun, Pak? Menika masalah nggih? Nggih, masalah. Hamilanipun saderengipun masalah menika tumiba. Nggih. Ati-ati kelawan masalah niku wau. Aja sembrono ngadepi masalah utawa aja sembrono nindakno masalah. Mergi nek pun ketempuh masalah niku larane luar biasa, sekecil apapun masalah. Masalah niku wau. Nggih, mergi ngeten, tiyang niku tanpa masalah, kanca niku gampang golekane. Tapi begitu tiyang niku wonten masalah, kanca niku ilang dhewe-dhewe. Nah, niku lho, ngarep Pak niku. Nah, menanipun saderengipun wonten masalah niku, tiyang niku luwih hati-hati, sak kuwate, sak titahe urip teng alam dunya. Nah, carane pripun? Carane saged luar saking masalah niku wau. Kejaba awak dhewe iki ikhtiar, nggih ati-ati sampun ngantos masalah sing setunggal lalarane kados ngeten iki terus mengke tumiba masalah sing nomor kalih. Niku carane. Kok kudu lelaku ngeten, kudu ngamalaken ngeten ben oleh bondo dan lain sebagainya niku kula kinten kok nol hasilnya, kosong hasilnya. Ini Pak, kita kenal malih Pak Darno ini. Nah, keikat kabah niku nopo soale kata tiang niku mengira-ngira Allah tidur di dalam kabah. Niku malah nemen ya, kesasare. Hakikat kabah niku sampun jelas niku bangunan. Bangunan tembok watu. Sampai bahkan temriku wonten salah setunggalipun watu sing diwastani Hajar Aswad. Niku Hajar Aswad asli napa mboten niku gumantung sing ngiyakini. Ngeten. Mergi wonten salah setunggalipun hadis. Nggih, kula nate mirengaken dawuhipun Pak Yai. Sayyidina Umar napa Sayyidina Utsman napa Sayyidina Ali wedal niku. Nate nyumurupi Kanjeng Nabi Muhammad. Niku kiambake pun ngambung Hajar Aswad niku. Ning ngambunge niku ora krana sunah utawa wajib mboten. Kok kabare Hajar Aswad iki jere wangi. Dadi temriku Kanjeng Nabi iku mencoba untuk mencium niku. Namun ngoten mawon, akhire para sahabat niku nderekaken utawa mengikuti. Makanya sampai dawuh, seandainya Kanjeng Nabi ora ngambung iku aku ora plaur ora sudi. Aku ngambung. Ngaten mergi sinten panutane sing ditresnani napa mawon ditiru kados dene tiyang sakniki niku. Bahkan niru niku mawon urung jelas kebenarane. Nek saking cerita mawon digodhekno dikembangno ditiru. Nah niku mergo napa saking tresnane kalih junjungane. Mulane kados niku wonten kados sokeh wonten kados dhaif. Ngaten nek sokeh niku berarti nalika kedadian niku wonten seksine, nalika kedadian niku wonten rencange, lek dhaif niku sampe mau nangen-nangen Ka'bah niku jane Gusti Allah turu teng mriku. Lho Gusti Allah kok sampe
Oh Gusti Allah iku sing Maha Agung, sing nyipta jagat lan sak isine. Kok trimo turu ten Ka'bah niku sing pe digoleki apa? Ngoten lho. Tiang mestani Baitullah lan saking napa? Saking kan saking kagume saking senenge. Ngoten lho. Sampai diwestani Baitullah dan lain sebagainya. Silahkan monggo memang keyakinane ngoten. Tergantung keyakinane. Tergantung keyakinane. Lan apa nek memang Gusti Allah sare teng ngene Ka'bah kok ana dawuh, ana keterangan. Nek Allah niku ora adoh saka urat nadi. Nah, ngono lho. Dadi ngoten niku napa nggih? Keyakinan-keyakinan sing semu, sing menyesatkan. Mergo pangeran niku datan kena kinaya ngapa. Ora oleh dibayangno. Mergo nek dibayangno sampai nemokno bayangane berarti nek ana Gusti Allah niku padha karo makhluke padha karo ciptaane. Ngoten. Nek ciptaane bagus ini sing gawe mesti luwih bagus. Nek ciptaane we alam indah kaya ngono sing gawe mesti luwih indah tinimbangane ciptaane mesti ning ngoten. Lah nek pun ngoten berarti wis ora kenek dibayangno. Nah, ngoten. Kok ana pangeran sampai sare ngene. Kabeh iki bahasane pangeran nomor piro kawin nomor piro ngoten lho.